Oh alah ya lur, panasan jeter ya lur gue ya. Ora panas ora udan tegas bae lah ya lur, wong pegaweane kayak gie ya, turut dalan turut karangan mangsluk metu kadang nang jero karangan kadang metu ngaring dalane ya lur. Wis pegaweane kayak lur, dengar karo fokus karo ndukur karo wit lur ya, kayak lur. Jal koran kon kepriwe jal, nek ora dengar-dengar ora bakalan uli kroto lur ya. Kudune kena kaya iki pegaweane ki dengar-dengar karo kradakan nang karangan lur. Ya wis lanjut bae lah ora kesuwen lah ya. Siki karep mlebu ya, mlebu karing karangan ya lur. Ya wis istilah pegaweane kaya iki lur, ngukuri dalan karo mlebu maring karangan ya. Wis pokoke ndak apa ya, wong golete nak kaya iki ya nang karangan. Kok intine ya asal anu weruh susuhe bae ya wis tak sikat bae ora kesuwen ya lur. Ki ndilalah nang kene ya sing biasane pating grandul banget ya nang wit ki ya. Wit apalah jenenge lah ya. Sing penting nang wit lah. Biasane pating grandul banget dan babar pisan lur ora nana. Apa anu banget akeh tukang kroto apa kepriwe ki lur. Di samping kuwe ya. Siki klangkrang ya kalah nang semut ireng lur. Dadi mati asal klangkrang karo semut ireng kayak klangkrangnya mati lur ya, ora kuat iku lho lur. Lagi nyung kradakan maning ya lur, biasa iki nang kene iki jan pating grandul banget lur. Wis mbok kepriwe kok mbasa wis suwe-suwe mari ngene kok angel temen susuhe kerta pada gawe ya lur. Apa pada wedi ya? Pada wedi gawe ya mbok disogrok iki mbok iki ya. Lah ge besane iki nang wit iki nang wit apa jenenge ya? Eh, nang wit jeruk. Nang wit jeruk biasanya ndep-ndep banget lho, jan babar pisan ora gawe kok. Biasanya jan lu cukup lumayan pating grandul banget lur ge. Nang wit jeruk sing iki lur ge. Nah, kayak wit jeruk kayak biasanya pating grandul banget jan babar pisan lah. Wis pokoke anu ora pada bebegawe mbok ya lur. Mbok di ogrok wedi sih ya. Dadi kenyot kelanjut bae lah ya. Mangsluk metu aring karangan, aring gili maning ya lur. Wis pegaweane kayak iki lur, wis panas, adem, mbok panas, mbok udan wis gas bae lah ya. Ora kesuwen lah. Engko asal anu ana susu ya sikat bae ya. Jan padang jembrang ora ana susu blas iki lur nang kene lur. Oh alah lur, ya wis kepriwe ge dadi resikone tukang kroto ya kayak iki lur. Ora mesti nemu susuhe kroto lur. Lah ya, wis jan jal karo priwe ge lur ya.